Audio profesional matur suwun juga di acara Tasakuran Sedekah Bumi, mudah-mudahan dari warga Moketo diberi rezeki yang lancar, amin Allahumma. Kita aturkan sahut terspesial buat rekan-rekan dulur-dulur semua juga dengan GTP Nada Simpul Musik. Semoga kusuman ning ati anggon koko sing tak anti-anti mung kamu bisa gawe tentreming hatiku biyen nate janji tak ugemi ora bakal lali terus kelingan jroning ati sabedahing bumi kadung koyo ngene saiki piye karepe malah mirangake halus pambukane kok pahit tiba gurine malah mangkelake halus pamujiku muga-muga ra ana rupeda jron kelingan nggonmu lunga ora kondo-kondo Gilar Tribudaya LST Audio Profesional matur suwun, terima kasih. Buat ketua berbiang terima kasih satu terspesial buat tamu undangan yang hadir di kesempatan malam hari juga terima kasih. Kusumane ati wong ayu kang tak anti-anti terus ke kamu bisa gawe tentreming atiku biyen ate janji tak ugemi ora bakal lali terus kelingan jroning ati sabedahing bumi kadung kaya ngene saiki piye karepe malah mirangake alus pambukane kok pahit tiba gurine malah mangkelake halus pamujiku muga-muga ra ana rupeda sapungkure nggonmu lunga
Gilar Tribudaya LST Audio Profesional matur suwun. Kustuman ning ati wong ayu kang anti mong tekamu bisa gawe ayeming hatiku biyen janji tau gemi ora bakal lali terus kelingan jroning ati sabedahing bumi kadung kaya ngene saiki piye karepe malah mirangake alus pambukane kok pahit ibong gurine malah mirangake alus pamujiku muga-muga tak ana rubeda saungkure nggon mulunga ora kandha-kandha. Matur sembah nuwun sangat spesial juga yang punya nuansa campur sari, yang punya kusuman yang hati. Juga terima kasih terspesial buat warga Gambuketo tercinta. Juga sebelumnya